Kalau sing kiai nduk tetep teng Jawa, lha kowe kok menak tugas-tugas engko takok aku. Yo Gus niku wonten tanah desa, disilehno masjid. Tapi posisi nyileh angsal ta ora? Mesti tak olehno. Karena dalam kondisi tidak ideal kok wakaf usarate ma'abakoi aini kudu dawam. Lha yo le dul-dul kondisine ngono kok. Lah kecuali ning Jawa, masjid kok ngontrak bangkune wingi ning Papua ning Ambon pokoke pira-pira ana masjid. Silian Allah, napa? Silian Allah. Terus tinggal Korea Selatan. Masjid itu sewanan. Jadi nak pas radi dhuwit ya urunan, termasuk pas kula teng mriku malah urun. Perkarane kontrakane mentek piye gitu. Oh? Kontrakane mentek. Akhire urunan, ngontrak masjid. Ya, tapi wong Jawa iku pinter tenan. Ora ana wong pinter kok wong Jawa. Ceritane lucu. Kula riyen pertama kagum. Pertama kagum, wah hebat ngontrak masjid demi betua. Bareng dijak dolan rono dijak mangan. Ayo Gus dolan. Jupule masjid itu dibangun wis separo tok. Liyane iku digo turu. Digo turu di macam-macam. Nak nggo masjid tok rugi Gus dadi awak dhewe manggon piye. Aduh. Wis pengenan barang mbak kali le dul. Akhire yo promosine iku nyewa masjid tapi yo terus numpang ning pikir-pikir. Wis kadung disewa. Nak nggo masjid tok rugi. Aduh. Ya guys tak bilo ning arepe pengiran. Gusti anggap mawon ing dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Pertama aku kagum. Wah, keren. Tak pikiran tetap fungsinya hanya masjid. Apa? Hasil sewaan iki hanya masjid. Bareng tak dolani kok masjid si Faro. Wah, Gus Dar tuh mriki. Dan kono ana kamar-kamar uwekeh. Ono emi ono. Lha iki nggo apa? Nggih, manggen, Gus. Dadi ngontrake mboten usah kali. Kos kalian masjid gini kita. Lah ya dul, dul diwas tak lem gedon lha kok ngelam. Tapi alasane masuk akal. Kersane nak salat maktubah parkes. Yes. Saune unimu. Saune unimu. Tapi hebat kula nate mriku. Kene badhe mriku malih kapan-kapan. Wah, akhire wingi ngaji. Lah kula yo isin mbek pengenan. Wes bengi melekan tapi ngaji ora usah jago. Nggih wis mau ngaji. Wingi kula ngaji. Sing teng ambotan dereng acara terbuka nggih teng mriku. Wingi kula ngaji. Kulon kan rapat iso turu sewengi ngaji. Ngaji fikih. Terang ya turu turu turu. Kulon nanti mondok Gus rong tahun. Kami kenal ini khotbah nih sepudi Gus. Tak ya kenal. Eh sopah bermuji pangeran mau coba solawat terus wong kadani kontak wayo. Kue barang kadani awakmu. Ribet ya benar tak. Nah, yang paling sakit itu nak cerita hari kalau di pabrik itu mereka bisa solat itu harus mencuri waktu makan. Jadi kalau duhur ada jeda makan itu dipakai waktu nopo sholat. Karena waktunya pas. Itu sholatnya di WC, di toilet. Gitu. Tapi jangan kaya bangno toilet kangkang opo yo ora. Toilet di pabrik sana itu kayak toilet di bandara. Jadi sing go kloset yo antarané kloset mbek ruangan ganti itu luas, ora kaya ngene kangkang. Kowe iku iso kesemper sholat ning kono. Kau yang Thailand yang suge-suge gitu, masuk keroh tak yang Thailand yang suge-suge, kira tahu suge apa? Thailand yang suge-suge, aku kau ngantuk iso, nama? Ambek kamarem bape di, nama? Thailand yang suge-suge kan, wonten kloset, teng ujung, iku dibatasi kocok kan, wonten. Kalau satu erwes si, ono gon andu, terus ono gon pengering badan, terus ono gon olahraga sedurunge mandi, jadi yo enak solat neng ono, mau bayang no, mau sok gus tak gon tak WC di gus solat tak WC mu ngawur. Nah, mulane kadang-kadang kulo nate si, ya agak ada kiai sing raro Korea debat, iya gus pak kau nyolat no solat neng WC, mereka di padak no WC ni dek ni, nawa. Nah, nak WC ni dek ni kan mesti najis, oh. Kau bisa bisa tengok ni kau, tengok suka suka. Kau tahu tulen yang wong suka. Gak iso. Nenek wong melarat kan jadi wong melarat. Ribet. Biasa ni suka suka lo, kan nak kloset, yo. Terus ni kene dibatasi kok. Terus kene ruang apa? Andu. Terus beriki wonten ruang olahraga. Terus beriki wonten festival kangge basuh apa? Rai. Terus wonten pengering. Terus ruangannya besar. Wonten AC ini, wonten blowere. Ya nyaman salat ning ngono ya ora masalah napa. Engko mung kok terus padha. Salat di WC oleh piye gambarno. Mun bentuke WC ini kakang cuwiri. Wah, sok tasawut ning kloset kan gak mungkin.
Orang ngono dol maksudnya bocah kok ora tau ngaji. Mulane uripku tajriba aja nganalisis tok napa?